Nuwun kula. Ya, Wah, nek omah tenan iki digolek sedina ora petuk. kowe mau iki kok ngendi lho, Mas? Yah-yahene nangga. Kok omah to sedina goleki kowe ora enek ngono. Lah kowe nyandi to. Bu, kene kopi Mas iki sik lho. Yo, dayo harian lho bendino kon gekne kopi mari boros e. Yo. Bendino anggere rene kon gekne kopi, rumangsane kene warung apa piye? Ya bener Mas, kowe mau goleki aku sedina ora enek ngomah iki. Lah wong aku mau lho nyanyi kita. Rupet mangkat 4:30 mau, selak pemandune turu kok ning meneng ae, aja ngasih krungu kae. Lah ya sedina utuh ora enek ngomah, jebule nyanyi. Ngono kok pamite nyanggarasi. Oh, ditenono. Lah nek takon meneng iki aku gampang to. Sing penting aku tak kei uang tutup mulut. Piye? Alah mbok yo sing tenang lho Mas, iki wis tak pikir. Kowe rene iki aku yo wis roh maksudmu. Kowe rene njaluk bayaran to? Nah, ini kan bayaranmu 400 Mas. Nah, iki sing 200 tutup mulut ya. Piye, kurang apa ora? Ya kurang to Toto, mosok uang tutup mulut kok 200. Ya wis, tak imbui 100 Mas, wis 300 lho iki. Oh iya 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 to, aman aman wis ora apa-apa to. Ora omong aku. Yo, beneng kopine. Ya yo terusun ya. Yo. Wis ndak iki ombenan Mas, mumpung sik panas iki kopine. Ya to iki tak ombe to. Panas tenan to iki. Sing ngene to, aku tak mulih kopine ombenen selak wengi. Lah nek kesusumen arep mulih to Mas? Ora dintekne sik kopine. Wis ombenen to kopine, panas ora mau arep mulih. Iya. Iki apa to, Bu? Kowe ngapusi aku to? Lah ngapusi ngapa lho, Bu? Rene nyanggarasi jebule nyanyi to. Ayo, turu ngemper kono. Wis kono, turu ngemper kono. Ampun, Bu. Wis. Wis kelangan duit 300, malah yo isih konangan. Nasib, nasib.